arep sidem permanem ngaturaken kawilujengan Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu asrofil anbiya'i wal mursalin walalihi wa sofia jemain nama badu wilujeng enjang nuwun kawanuwun winantu sagung ingkang rahayon para pinisepuh para sesepuh ingkang winengku ing pakurmatan para nayakaning negari satriyaning praja ingkang tuhu wicaksana para alim, para ulama ingkang ngrinten dalu tansah sumandhi kitapah-yuning ilahi minangka panuntun kiblating panembah ing kesatuhu luhuring budi. Bapak Ibu tamu undangan wedene kadang-kadang seniman seniwati ingkang handuduk ngrembakaken budaya Jawi ingkang adiluhung ingkang tansah kinurmatan ugi tan katlomben kadang-kadang mudha tuwanggana kesanget sinudarsana kanthi ngracut budayaning punangganggo sumangganon panjenengan sedaya tansah kula dherekaken manungku puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kesampun marima pinten-pinten kanikmatan berkah rahmat hidayah rumentah dumateng panjenengan ugi kula sadaya wonten kaludhangan ari punika saged slatrumpe kempal manunggil wonten salebeting tata cara biwadaning kaki saha niki panganten selawat ugi salam gunjuk ngarsa junjungan Nabi Ageng Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sawetawis panjenengan ugi kula tenggo-tenggo syafaatipun wonten yaumul akhir samangke amin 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 ya rabbal alamin. Pangapunten kepareng kula kumawantun ngadeg ngabiyantara wonten ngarsa panjenengan sedaya awit pinijengayun minangka pambiyawara upacara dhaup temanten kekalih awit pinijenging kayun dinten ingkang kaluri sawetawis tumpak manis surya kaping 19 candranipun sekawan katelah April warsa 2000 selangkung tinimbalan ingkang kemareng megugati Bapak Moh Barnawi sarjana ekonomi dalah Ibu Ani Ambarawati mapan wonten dusun Kauman RT 3 RW sekawan desanipun Kauman Kecamatan Widodaren Kadipaten Ngawi wewengkon Jawi Wetan netepi darmaning ngasepuh Maharagya Sutamiwaha Siwi sawetawis ingkang asesilih Roro Ayuni Vea Febrita Barnawi sarjana ekonomi sumedya kadhaupaken kalian Bagus Ongki Sanjaya SPD MM jalu saking penyanipun almarhum Bapak Joni Ibu Parti Muntamah ingkang miji saking Laladan Kebayoran Lama Jakarta Selatan kacihna para ngenawung grida pambiyawarapun kula Bayu Imanto miji saking Widodaren wetanipun Gendingan Kecamatan Widodaren Ngawi makarti sesarengan rias pengantin Moa Queen Wedding Kailar Arts Mbak Ayu mijil saking Laladan Ngerambi Kecamatan Ngerambi Kadipaten Ngawi wewengkon Jawi Wetan sineng guyung kalian campur sari jangkep sawetawis campur sarinya Dewata campur sarinya Indonesia kanthi kasepuhan
pepunden kula Bapak Sutrisno kapimpin Mas Yanto katelah Mas Glen miji saking Ngelu Jati Mulya Mantingan dalah dokumentasi yura fotografi miji saking Winong Jambangan Parun kepareng syuting Dahlia Multimedia live streaming menika saged dipun pirsani wonten channel YouTube Dahlia Multimedia kanthi alamat saking Karanganyar Solo Jawi Tengah kepareng RJA Sound System miji saking Kajen Sambirjo Mantingan para-para ngenawung ngrido salebeting resepsi samangke saking Kadang Sinoman perdana pun ngaturaken lepas bujang ugi daharipun mangke dahar prasmanan mila kanthi maten para tamu kakung putri trah darah Pancasila panjenengan sedaya kula dherekaken lenggah kanthi nikmating ayun seksamaning budi lan karsa nuwun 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 kawula nuwun sawetawis kekantenan suka parisuka suka-suka ing tias mangayun duh para tamu kakung putri trah darah Pancasila kula minangka pambiyawara ndungkap rerunsening adicara sepisan atur pambuka tumuli kawiwitan wonten kastune pegalih para pinispuh bapak ibu tamu undangan monggo ingkang ngrasuk agami Islam sesarangan kula dherekaken maos waosan basmalah sareng-sareng monggo bismillahirrahmanirrahim mugi-mugi kanthi waosan basmalah kala wau Gusti Allah tansah jembaraken tebane ngaksama dumateng para umatipun Allahumma amin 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 ya rabbal alamin rias pengantin moa Queen Wedding Kaila Arts penjanipun Mbak Ayu mijil saking Laladan Ngrambi ingkang kas dumeku gati Bapak Moh Barnawi Sarjana Ekonomi dalah Ibu Ani Ambarawati daya jengkaraken sekaring kedaton saking sasana pamadi putri ya sasana panti pambusanan mila kanthi maten sawetawis para kadang dewata campur sarinya Indonesia mijil wigaring tias manem Bromo monggo aja pokok kono ndokmu tidak tujuan aku lho gak ndek pikiran elek Rapata merah ingsun Mas Pancasila punapa merah ingsun prihatin waspagung mijil Tapi
Mangke Bapak Soeharto minangka Wimbasara ugi nyaptakaken anggo kacihna tata cara karingkes. Dimas Kakang kawis tingal lumaksana mangenjali sekari kedaton kadherekaken hingkeng Rama dalah ibu sekalian penyanipun Bapak Moh Barnawi sarjana ekonomi, Ibu Ani Ambarawati telenging kayun jengkaraken sekaring kedaton kusumaning ayu Diahayu Roro Nivea Febrita Barnawi sarjana ekonomi saking sasana pamadi putri ya sasana panti pambusanan tumuli manjing madyanipun sasana bali paningrat candrane bali ingkang sineng saya mulya bali paningrat bali setinggil binaturata bali mayang arum candrane maneka warna sesekaran ingkang sampun kasamaptakaken ing madyanipun sasana pinanci sekaring kedaton katon mencorong tejane yen sinandra turah candra turah rupa ketitik ngagem hijab putri Solo sansaya ayu sansaya merbawani sansaya manglingi karenggo-renggo rias pengantin mua Queen Wedding Kaila Arts Mbak Ayu Mijil saking laladan Ngrambi Ngawi Jawi Wetan babar pisan hingga parem ngugati Bapak Moh Barnawi sarjana ekonomi Ibu Ani Ambarawati Ngudarasa Budi sadurunge ndhaupne anakmu sakloron meminta marang Gusti kang ngakarya jagat budi namung nderek panjenengan ramane nggih Pak Harto mangke dateng mriki amargi Dumas Manggolo sampun samakta lan satata babar pisan sekaring kedaton kalenggahaken ning madyanipun sasana pinansi hingga kepareng kugati Bapak Moh Barnawi sarjana ekonomi sekalian pun Ibu jumeneng PP Pangenjali amit-amit pasang kalimat tabit linebihna saking tulamanu linepatna saking sapudenane Gusti Bapak Soeharto hanganti pager bagus pagrayu pun ngasta punang bogo jenar bogo manca warna kangge sanacarana upacara dhaupipun temanten kekalih uba rambe katambi saking mua Queen Wedding warara cacah kalih hanampi tirta siratan rampung keparenga mandhap saking sasana setinggil binaturata babar pisan Manggolo talang pati cacah kalih minggah ning madyanipun sasana pinansi babar pisan pun ngaturaken
sindur hawarna gula klapa unjuk antarta suci mewah ubo rampe kacar kucur murih nuju prana wonten ngarsa para tamu kakung putri ingkang sinedhan pinarak lenggah rampung ngaturaken ubo rampe babar pisan manggala yudha kekalih nampi wahyuning judu Sekar Mayang Sakembaran Sekar Mayang Sakembaran kayu klepu Dewandaru gedang Mas Pupus Sindhe Parijata Kencana miyang debok suwasa ingkang katingal mobyar moncar haman suraprapteng ngawiyat sandrane tontonan swarga kalukuh monggo Pak Harto kepareng jenggaraken manggala yudha kalian Dumas ingkang asta tirta siratan Sekar Mayang Sakembaran ingkang hangripta mayang adi Bathari Cacah Sapta Bathari Rimirim Bathari Tunjung Biru Bathari Warski Bathari Probosini Bathari Lengleng Sari Mewah Bathari Lemandanu rampung kepareng sawetawis sekaring kedaton daya-daya kepareng manjing ning madyanipun sasana wisma dalem sujanan Pak Amin sawetawis para tamu kakung putri Tradharah Pancasila keparenga kanthi lulus niskala tepanggih pambekan sekara-kara pambedoling sekari kedaton atur boga jenara pambedoling Sekar Mayang Sakembaran kula minangka pambyawara ndungkap titi mangsa ararun seneng hadi cara salajengipun pambedoling temanten kakung Bagus Ongki Sanjaya SPD MM kadherekaken wakilipun Bapak Ibu Besan mliginipun pangapunten ingkang kathah bilih besanipun ingkang Bapak sampun suwargi ingkang Ibu menika mapanipun tasik wonten negari luar wonten Rusia mila kanthi mengaten wakilipun besan menika mangke Pak D kalian budinipun nderek kajegaraken saking sasana Wisma Pangrantu ugi keluarga ageng saking Malang kalian Jakarta kasuwun nderekaken jenggaripun temanten kakung kepareng sawetawis jenggaripun temanten kakung yen Sinandra Mahesa ingkang ginelak candrane pangapunten pundi dawuh Eyang Suyadi mangke dipun panggihaken rumiyin babagan lung tinampan badha panggih sawetawis kambali pirsa bilih mangke dipun pasrahaken rumiyin sampun pikantuk sasmita pujanggane paewahan Bapak Amin minangka ingkang pangandikan pasrah ugi Bapak Sudarsana Kasun Plelek minangka nampi pasrah kajajari Amongkardi pun samakta lan satata temanten kakung Bagus Ongki Sanjaya SPD MM kadheraken wakilipun besan utawi bakal ibu mewah sedaya para pendherek pengiring
lumaksana kanthi sigrak sumarak sumingkir saking raos kuwatir girang tanpa sumelang tan ana jalma ingkang hak ganggu kamardikane kawis tinggal temanten kakung lumaksana manjing wonten pawiwahan sampun lumebet dumugi sasana ngajengipun kori pawiwahan keparenga temanten kakung sawetawis pepundhen kula Bapak Soeharto minangka Wimbasara hanganti temanten kakung mewah wakilipun Bapak Ibu pisan sedaya para pendherek pengiring saya ceket ing madyanipun sasana pinansi Kebo Giro sesek suwuk para kadang wasana temanten kakung wakilipun Romo lan Ibu besan para pendherek pengiring sampun samakta lan satata binarung tata cara lung tinampan atur pangandikan pasrah sesulih kadang besan sutrisna tinalang atur sekepyanipun Bapak Amin Bapak Bayan sasana wedal kula aturaken sawetahipun monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala surafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Kula nuwun kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Sudarsono ingkang pinangka juli salira saenjenipun Bapak Muh Barnawi sekalian Ibu Ani Ambarwati ingkang sanget kula hormati minggahipun dumateng keluarga ageng Bapak Muh Barnawi Ibu Ani Ambarwati ingkang kula hormati ugi dumateng sagunging para pepundhen sesepuh pinisepuh ingkang tuhu kula bekteni sumrawahipun dumateng para tamu kakung putri ingkang dat kalingga murdaning akrami kanthi linambaran trapsaring budi mangaturaken sewu agung pangasama keparenga kawula sautawis cumantokara marak mangarsa ngampil kamardikan panjenengan sedaya ingkang katemben sekeca wan pangandikan inggih mrabadhapa keprangipun keluarga ageng Bapak Johni Ibu Parti Muntamah kawula ingkang pinijikinan kepareng ngaturaken menggah wigatos sing sedya marak sowan wonten pidalem mriki. Anamung saderengipun keparenga langkung rumiyin panjenengan sedaya tansah kula dherekaken ngunjukaken ras puja miwah puji syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala iqraran bi qaulina alhamdulillahirabbil alamin nggawé saking lumutene barokah rahmat taufik serta hidayahipun wonten ing ari kalenggan menika panjenengan dalasan kula tasih dipun parengaken kempal manunggal silaturahim kanthi pinaringan kasarasan tebih saking sambikala tangkaton selawat sarta salam tansah kita pepetri kita sanjungaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang pinangka panutan kita sedaya mugi kita tansah dados umatipun ingkang tansah taat sehingga saged nampi sapatipun wiwit sakmenika ila yaumil kiamah amin Allahumma amin. Kunjuk dumateng nyaipun Bapak Sudarsono ingkang sangat kula hormati kula minangka wakil saking keluarga ageng almarhum Bapak Joni Ibu Parti Muntamah
ingkang engkos pisan. Ngaturaken salam silaturahim kanthi wasilah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sanget ing pamunjinipun mugi katentraman karahayun kawilujengan paripun Gusti ingkang Maha Agung tansah tumanduk dumateng keluarga ageng Bapak Muhbar Nawawi, Ibu Ani Ambarwati, minggahipun anggenipun kagungan kersa tansah winengku ing suka wasuki. Salajengipun kawula sarombongan ngaturaken matur ageng panuwun ingkang tanpa upami dini pisuwan kula wiwit dinten kala wingi ngantos menika sampun katampi kanthi gupuh sedayanipun dadosaken bombong pirang manah kula sarombongan saking lalatan Jakarta ngantos lalatan Kendal Jawa Tengah. Salajengipun menggah lekas bekasing sedya wigatosing ganti kawula sarombongan marak sowan wonten dalam mriki inggih menika hanglarapaken saha nyuwanaken Sekar Sepoko Sakselih nur inggih kadang kula anam Ongki Sanjaya SPD MM wondene wedal menika sampun kepareng lumarap wonten sangajeng Tarupagung keparenga kawula aturaken sawetahipun dumateng keluarga ageng Bapak Muhbar Nawawi, Ibu Ani Ambarwati, mugi saged katampi kanthi suka bingeng menggalih. Wondene mangke tata upacara salajengipun kawula aturaken sawetahipun borong anggenipun meratitisaken kawula sarombongan tansah jumuring karsa mugi sedayanipun tansah manggih lulus raja niskala boten wonten alangan setunggal punapa. Salajengipun menika wonten sekedhik ubur rampe mbok bilih mangke minangka tandha tali asih kepareng mangke saged katampi kaaturaken dumateng panjenenganipun Bapak Muhbar Nawawi, Ibu Ani Ambarwati sedayanipun boten dipun tingali saking kawontenanipun anamung mugi saged katampi kanthi ikhlasing penggalih. Salajengipun suwan kula sinungkuyung para keluarga ageng Bapak Johni, Ibu Parti Muntamah tartamtu kathah kiranganipun kathah kalepatan wonten tindak tanduk Sulabawa kirang nuju prana lumantar kawula nyuwun agunging samudra pangasami. Wonten ing mangke sampun paripurna pargan ingkang sampun kawontenaken kula sarombongan daya-daya kepareng nyuwun pamit namung saged nyuwun tambeng pangestu saha doa pamuji panjenengan sedayanipun mugi lampah kula saking mriki ngantos griya kula piyambak-piyambak tansah minanggih rarayon tebih saking sampikala. Mekaten ingkang saged kala aturaken wonten kekiranganipun kalepatan kula saestu nyuwun ageng samudra pangasama kantun rahayu ingkang sami tinemu ihdinas siratal mustaqim bila taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tatas titis terang trubut sedawuh panjenenganipun Bapak Amin tatemtu wonten panampi pasrah sesulih ing kepareng mugati kasarira panjenenganipun Bapak Sudarsono kasun lelek sasana wedal kula aturaken sawetahipun monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi akhalan nikah wa harrama sifah wa sholatu wassalamu ala man da ila sabilin najah sayyidina wa maulana Muhammadin najahadu ila daril falah. Hadratal muktaramin, para alim ulama, para yai ingkang rinten dalu tansah maneges wedawayane ilahi ingkang pono ing pamalebda ing pitutur ingkang tartamtu sampun pono ing pamaslebda ing pitutur ingkang tuwuh hormatan. Para pinisepuh sesepuh ingkang nganggung mestuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang dahat pinundi, para pamong praja nayakane negari ingkang rinten dalu tansah mestuti jejeging adil ingkang pantes katuran sagunge pakurmatan mligi dumateng kadang pisan sutresna sinatan para pengarak penganten kakung ingkang mijil saking Jakarta ingkang tuhu ing hormatan dumateng Bapak Amin ingkang emban wajib luhur wonten ing madyaning bebayan agung ing pantes ing hormatan
Mugi keparno kula cumantaka matur kanthi ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya saperlu gempil kamardikan hang ridu pangandikan. Kula wakil saking adik kula Muh Barnawi Ani Ambarwati. Kinenah nampi pasrahipun pinanganten kakung. Nanging saderipun sumangga nuwun kula dherekaken munjukaken raos puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala nggih awit sih wilasa mewah barokah ingkang tansah rumentah dumateng panjenengan kula katiti saged kempal manunggal kanthi manggih rahayu kalis ing rupida. Kanthi menika monggo kita ikraraken bi haulina hamdalah sarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat jawa salam mugi kancah kita pepetri kita sanjungaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Nabi ingkang Nabi saha Rasul ingkang wekasan ingkang mangka obor lampahing gesang kita sedaya. Mugi-mugi panjenengan kula pikantuk pitulunganipun wonten ing yaumil kiamah. Allahumma amin. Dumateng Bapak Amin ingkang tuhi ngurmatan kula wakil saking adik kula Muh Barnawi Ani Ambarwati kalina matur ingkang sepisan. Atur salam taklim saking panjenipun Bapak saking Ibu Parti Muntamah lumantar panjenengan kula tampi kanthi wasilah Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kaping kalih munggah kalaksananing ngatur panjenengan masrahaken pinanganten kakung kula tampi kanthi suka katarima ing manah. Ing salanjutipun mangke badhe katindakaken adat widhi-widana ingkang masih sinengker wonten ing mriki nuninji panggihan pemanten kekalih wonten ing sasana pinanci. Kanthi menika nyuwun pamuji panjenengan keluarga ageng saking Ibu Parti Muntamah. Mugi-mugi kaleksanane lampahing tata cara panggih penganten tansah kinaroban sing Gusti satemah hayu rahayu kang sarwi tinemu. Dene rawuh panjenengan ugi kinanenan syarat sarana minangka jangkeping palakrama kula tampi kanthi suka katarimah ing manah. Mangke badhe kula caosaken adik kula Muh Barnawi Ani Ambarwati. Mugi-mugi sih kadarman panjenengan dening Allah dipun bales matikel-tikel. Nyuwun doa pangajian itu panjenengan sedaya kula suwun berkah pangestunipun mugi-mugi lampahing tata cara mangke saged atut runtut lancar mboten wonten alangan satunggal punapa-punapa. Wontene mangke saparipurnaning pahargyan mboten ateges kula nundung sih kadar kamardikan panjenengan. Mugi-mugi panjenengan kondur panjenengan tansah manggiya rahayu mboten wonten pringgo bayane marga. Kula mengko talang atur saking adik kula Muh Barnawi adik Ani Ambarwati nglenggono kata atur ingkang kalantur kirange subasita mugi diagung pangaksama. Wakasane ngatur wa wahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun.